Kodang kuning garap tayub. Ya. Spesial kakum yang kakum. Nduk aja sedih to, Nduk. Santai, Nduk. Kok tak jawab neh. Ya, saya tak jawab neh. Ya. Karo iki. Kowe jane ngomong karo sapa ta? Aja sedih ya. Monggo yang kakum. Beksa, monggo. Kersane. Kalau yuran, aku lehi.
Ya Tanda.
Mangga pun aturaken kanca-kanca saking Cingkir Gading lajeng kemolo. Amel, iya, lajeng punika ketua saking IKB, boleh? Ikatan Keluarga Besar Boyolali, Mbak Sas
mewah panjenenganipun Mbak Puji, Mbak Yu kula puji wingking saking Boyolali ugi. Lagune napa, Mas? Terus Pak Haji Mul. Menika kula suwun berkahipun. Monggo ketua saking IKB panjenenganipun Mbak Sas pun aturaken caping gunung. Syukur bisa nyawang
Raken, sedang siang pulang nuwun. Nggih, sembah nuwun. Nggih, yang kakung. Boten wradil menawi kula dereng caos panglipur dumateng panjenengan nggih, Ibu. Nggih, makne. Wong nggih. Nggih. Pun aturaken Taman Sari. Gumblaring kang sekar sekar ngambar arum ngebegi Taman Sari. Masih wahing kok bajing ora wahing kok sing apik apik mas wetok 6 mas Ferry iki yo 6 mas ketmu ki 6 ora 9 16 padak ke 6 9 mbah yo gentenan nduk ora ketang mung sithik dik metrono satu oper mas kursi ori ora apa-apa sak senengku iya karyo le jaring driyo Bakti ngoceng kembang ambrengeng nimbrong swasono mulya ler tamane prohap sari sum ya duk bacutke sepiro mas jenengan Rien Mas Yanto iki suarane lagi nah Rien lagi kataku mas aja luka sang kono ndek Terima kasih.
Pak, yang ngerti. Pak. Pak. Taman Sari niki lho. Pripun? Aja kuwatir ning kono ki ning Eyang Giran pepunden nah. Sepuh. Nora Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Winantu sagung pakurmatan kunjuk para pinsepuh-sepuh haji sepuh ingkang sanget kula beteni. Lumebar mugi kunjuk para tamu kakung sumawon putri kang kebak ing kabagyan winantu sagung pakurmatan. Wilujeng. Siang wilujeng pepanggihan dalam sakadang berkonco pamutri budaya campur sari cengkir gading ingkang rikalenggan punika tinimbalan dening panjenenganipun sang pamangku gati. Nalih kepanjen pun Bapak Sri Widodo ingkang neting wardaya kepareng anggelar pawiwahan prasaja nalih amiwaha putra maharja siwi pun Roro Tika Yulianti ingkang sampun sembada jinatu krami bagus Yusuf derek mangai bagi mugi serat mojo pinanganten sarimbit anggenipun gebyur dateng madyaning braya tagung sageta manggihaken kabejan donya mewah akhirat kebak ing kabahagiaan kebak ing katentreman manjing minangka dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin prikanca sangkir cengkir gading kepareng angan ritri woro widuwate ingkang samangke badhe suka pangripun wonten ngarsa panjenengan sami ingkang angka sepindah nalika panjenengan pun Dik Eva Retna Sari
jangkep ingkang angka kalih utawi ingkang angka tiga samangke wonten panjenipun Dik Amel. Lan pungkasan panjenipun Dik Cindy Veronica. Lan dalam pribadi Airlangga Agus Bunder. Ewasono hangaturaken wilujeng siang wilujeng lelenggan kanthi sekeca kanthi mardu-mardi kaning penggalih kadang saking cengkir kadang makarya sinandeng kadang audio utawi sound system Purboyo sakaliput dening anugerah mandiri. Salam budaya jaya Nusantara. Cengkir gading campur sarinya Indonesia. Minangka miyak suasanane ngasepi Triworo Widuati sampun kepareng jumeneng sumangga caos panglipur sinareng kadang saking cengkir gading kadewasan kasumanggaaken dening kadang-kadang saking musisi cengkir gading.
Wasitoti saking provinses ngelingono wong urip neng donya bebasan mung mampir ngombe tansah dipun lampahi iku jaga agama pakartikang luhur ngedoh kentum mindak mungkar yakti urip mangyo tentrem lahir batin bejon dunya akhirat Triworo Widwati jumeneng Amel Eva Cindy. Sholat tadi
Sukses selalu. Mbak,